liyaning gunung tirtane balumbang bening sekar jinambangan om mepak ikang sari-sari om yaya taman arga suto ong yuaning putri mandi oh ladalah lagi wedirasani kaki Semar Badranaya kemarak mlebu ana ing alas keling kene ana apa Ganarwa Raja teka kumrene arep ana wigatine Petruk wis sawetara suwe ora bali ana ing Karang Gumenggeng. Aku sing rumangsa dadi wong tuwa kelangan aku kelangan. Wis sawetara suwe uga Petruk ora sowan ana ing alas keling kene. Kepiye Kaki Semar Badranaya? Iki malah ana kedadian ingkang aneh-aneh. Negara Ndrawati ana pandum sing dicolong dudu bondo dunya ning sing dicolong wanudya yaiku Kresnawati garwane Petruk. Kresnawati garwane Petruk dicolong iya sing nyolong jenenge Prabu Tongtongsot saka negara Lojitengara. Kok ora tau-taune krungu sing jenengane Ratu Bel Geduel Beh Tongtongsot. Nah kuwi sing aneh-aneh kuwi saiki ning ngendi? Ning negara Ndrawati. Ayo barang-barang disusul wae ning negara Ndrawati. Ayo Kaki